Padha. Ora dikon Pak Deno ya. Iya. Asik cok. Sesarengan Navena Music Gong Jati Mulur Bendosari Sukarjo Giaran langsung wonten dalemipun Ibu Wahyuni wonten ing telatah Konggolan Gentan Bendosari Sukarjo Ginelak miyak sepeding sasana kagentun kagem pandemen cokek mania Gentan sekitarnya. Iya. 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 Saben punya wang fotomu rasa kangen aku marang sliramu ambiyen ate adem tresno bebarengan aneka tangga. Moga Pak De, mriki moga. Iya. Bisa ketemu. Pancen kudu tak akoni yen to tresno arep kudu duweni. Apa rasa jroning gentung ya gentak gentung ya udah lah Jan elok tenan gak kandani kak gandem Pak De Gandem Pak. ampun lali katanya diujuknya ndak melotrok Iya. Nganggo setut ya Mas. Kok iya. satu tes kan gak Oh mangke, oje ditenggok nggih Bu. juragane soto kok ya siap ngestaken dawuh Pak De. Pripun nika Pak De? Enek napa lho, enek Pripun, napa lho. Nggih, Nggih, nggih. matur Mbah nuwun. Ninggal katesan. Dadi ya Mas. Dadi kandhane kok. Jan. MC rapat anu Ayo, kepenak. Iki lho Mas carane cunduk laris. Iya ya. Iya ya. Kwalik kudune Oh, kowe. Oh kwalik. MC rapat kepenak nang rejekeni ra apa-apa. Ya. Panyuwun Iya. kupring sliramu. Rungono tangis. Aku titip salam kangen jroning ati. Iya. asik yo. Sesarengan Navena Music. Cokek setruk. Asik. Giaran langsung wonten dalemipun Ibu Wahyuni Sati Saktra Klargo Konggolan Gentan Bendosari Sukarjo. hey ho oh hey hey Saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate adem tresno bebarengan aneng tangga. Saiki adoh papan tanpa kabar piye warnane. Ya, Aku tansah ngantuk
kudu tak akoni yen to tresno araku dudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni oke tenanan Panyuwun Iya. umring sliramu karo nangis Siksi. aku tipe Iya. salam kangen jroning ati asik Cikiwir. Cikiwir. Mbak Siti sisan joget kene Mbak Siti. Halah ora usah lungguh nek ndak marai udun nggih Pak Dik.